Megegek megegek ugek sadulita hemel hemel lae lae Ndara Arjuna sampun sawetawis dangu anggen kula mas paosaken dika Ndara Dananjaya ingkang semunipun kesrimpet ing reh raos rudatin. Lelakon niku adile mung dilakoni, Gus. Yen sampeyan mung tansah gresah lan gresula kados mekaten, tegese ndika Ndara Arjuna maido marang adiling kodrat. Kamangka Gus, kamangka kodrat niku sing gawe ora ana liya kejaba mung Gusti ingkang murbeng jagat. Kakang Semar Badranaya, Arjuna wis jinejer aning Madyapada dadi satriya. Arjuna dikodratake aning Madyapada dadi wujuding satriya ingkang darbe jejibahan, ingkang duweni kewajiban melu ngreksa marang katentreman lan karaharjaning praja Ngamarta. Nanging ya gene ripalungguhan iki negara Ngamarta sing kawentar tentrem, kahanane saiki malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondang, ning saiki kahanane malah kebak ing panandang. Kyai Semar, yen para kawula padha nangis njerit rereyongan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Janaka iki, Kyai Semar. Senokarta mrehtar tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning
sadya tentreming ati tamtu kena tinulado tiasilir wulan dadari nyuwun sewu Ndara mesti kemawon paduka mboten kekilapan lakuning jagat menika ibaratipun cakra manggilingan kahanan silih gumanti tentrem menika mboten langgeng ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing bumi Ngamarta Perkawis negara sampeyan negara Ngamarta ingkang kebak ing panandang para kawula ingkang gesangipun sarwa kecingkrangan awet dayane jaman sing saya sepuh donya sing saya rapuh niki mbok menawi sampun dados keparengipun Gusti sabab nyuwun sewu Den nyuwun sewu carane pangeran tresnani marang umat niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten Den ning malah tansah dianakake wujute pandadaran utawi ujian contoh rasuling Gusti utusaning pangeran nika Rasul niku lak kelebu umate pangeran sing ditresnani ning cobi sampeyan teliti Den pundi utusane pangeran sing mulus kepenak gesangipun niku napa wonten rak boten wonten to Den anane rina wengi mung katimbrung ing pacoban katimbrung ing panggoda lan pangrencana merga niku tandha asihe Gusti marang umate tandha asihe pangeran marang titahe guru kok tresna karo murite ora kok njur murite diumbar sageleme dhewe nanging tansah dipun wontenaken pasinaon ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun watone manungsa isih gelem napakake suku wonten bumi waton nyawa isih gondelan kalih raga sampeyan aja wedi nantang karo pacoban negara Ngamarta semunipun sak mangke wiwit saka dhuwur wiwit saka tengah nganti tekan ngisor lagi nampa pacoban saka Gusti ingkang Maha Nasa sing sugih ora kuat cobane dadi wong cetil ora gelem dana driyah ora gelem amal jariyah ora gelem sedekah niku cobane wong sugih wong melarat kok ora kuat cobane dadi wong lecet yen perlu dadi wong sing seneng colong jupuk utawi maling wong pangkat pejabat ora kuat cobane seneng nyelingkuhke duit negara niku cobane wong pangkat ganteng rupane ora kuat cobane kebagusane kanggo ngoyak hardaning hawa nafsu ayu rupane ora kuat cobane tipis imane bobrok mentale rame 250 sepi 150 lho niku tenan Den niku tenan mangkono Kyai Semar nggih nek saya rame neh selangking juta lha niku ingkang intisaripun napa to Den ingkang intisarine sing intisarine wong urip niku aja wedi nampa pacoban lah sak menika sak sampunipun kahanan Ngamarta ingkang kebak ing karaos prihatin niki kula suwun paduka ampun mung maido
sampun mung nutuh diri lan mangku tangan. Ning kudu ana osi ing ati krekating jiwa. Melu-melu uyung-uyung anyeng kuyung kangge srana yuwanane bumi ngamarta. Sik sakniki kula tak takon Semar badhe tanglet. Yen pancene Raden Arjuna niku satriya sing pengpengan. Anake Prabu Pandu Dewayana, banteng-bantenge wong tanah Jawa. Paduka sampun mireng napa dereng? Paduka sampun mireng napa dereng menawi dhateng Gunung Kutarunggu inggih mapan wonten ing pertapan Swela Giri badhe wonten tumuruning wahyuning ratu ingkang sinebat Wahyu Makutarama. Pun pirsa napa dereng Den? Semareka den prayitna semurire eko ambalik titiyoni gandayani Nur buating Gusti kang bakal tumurun sinebut Wahyu Makutarama Kiai. Inggih. Wahyu Makutarama wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem Hastabrata. Menawi kersa lho Den, menawi kersa. Ning kula nggih mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Kutarunggu. Pernahipun mapan wonten ing pertapan Swela Giri. Wonten pandhita ingkang apeparab Begawan Kesawa Sidi inggih Begawan Kesawa Widi. Inggih pendhita kala wau ingkang mengkenipun saged hamedhar wujudipun pepakem Hastabrata Den. Kyai Semar pindha kepapak ing obor sewu satemah padang tetrawangan awit saka pitutur kang sarta pituduhe Kyai Semar Badranaya. Mula ayo Kyai, mula ayo enggal gandhengen tanganku munggah aning Gunung Kutarunggu ya ing pertapan Swela Giri. Ngadhep ana ngarsane Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Anggayuh nur buating Gusti ingkang awujud Wahyu Makutarama ya pepakem Hastabrata Kyai Semar. Inggih Gus, inggih. Sedya hayu badhe manggih rahayu. Dikandara Raden Arjuna ndamel tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi saged kasembadan anggenipun Paduka Ndara Janaka anggadhuh wujudipun Wahyu Makutarama, wahyuning ratu pepakem Hastabrata Den. Mereka berdoa tak kosong.
sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Pati
ginarebet badaya yuwarna nira Hastu nama sidam sekaring bawana langgeng mengko dhisik Anoman Senggono sira sun caketake hayuwa ndadekake kaget atinira ndak caketake pisowananira ana ing pertapan Suwela Giri kang mapan ana ing Gunung Kutarunggu kene. Anoman padha raharja sak pisowananira Senggono amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing iladune dumawahing tawang towang Panemban menawi paduka ndangu pisowananipun kang abdi kula pun Anoman sowan kula tansah pinayungan ing kawidadan nir ing Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sahandhap pepadanipun Panemban Sang Begawan Kisawasidi. Ya Anoman wis ndak tampa akarya bombong penggalihku ora liwat pangestuku tumuli tampanana Senggono. Kula pundi sahingga jimat maripih andayanana kasantosan paring pangestu paduka Sang Panemban amiwahana kabagyaning gesang kula. Ya Senggono ya. Apa dene jeneng sira Gajah Situbanda? Padha prayogakna anggonira ngadhep ana ing pertapan Suwela Giri kene. Gajah Situbanda. Inggih Panemban tansah kinayoman karaharjan nir ing Sambikala sowanipun kang abdi kula pun Gajah Situbanda. Panemban boten langkung kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuka Sang Adi Panemban. Ya Gajah Situbanda wis ndak tampa gawe bombonging rasaku ora liwat pangestune Kisawasidi tampanana kula pundi andayanana kasantosan Panemban prayogakna anggonmu ngadhep ana pertapan kene Gajah Situbanda sampun boten kirang prayogi pisowananipun kang abdi kula pun Gajah Situbanda. Garuda Mahambira
prayogakno anggonmu ngadhep ana pertapan Swela Giri kene. Nuwun inggih panemban karaos boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung kula ngaturaken sembah pangabektinipun kang abdi kula pun Mahambira kunjuka dumateng jengandika Sang Adi Panemban. Iya wis ndak tampa akarya mareming rasa. Ora liwat pangestuku wae tumuli tampan ana Mahambira. Kula pundi andayanana jimating gesang kula. Ora lali kowe naga kuwira. Padha prayogana anggonmu ngadhep ana ing pertapan Swela Giri kene. Naga kuwira nuwun inggih panemban. Mboten kirang prayogi pisawanan kula, namung kemawon kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pangaji-aji kunjuk wonten ngarsanipun Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi. Iya wis ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana naga kuwira. Kula pundi dados jimat paripih mugi andayanana katentremaning gesang kula Panemban. Senggana Anoman kula wonten dawuh tinimbalan Panemban kaya winalik sing dadi rasaku. Saktemene wiwit sira sowan ngabiyantara ana Kesawa Sidi ingkang mapan ana ing pertapan Swela Giri ya ingkang mapan ana ing Gunung Kutarunggu sayektine kagiat lan tuwuh ing tandha pitakon nggone ingsun metung kelawan kahananira Senggana. Sabab apa? Sabab yen to diitung babakan anggone olah puja olah pinandita luwih dhisik Senggana tinimbang Kesawa Sidi. Anoman sira iku wis dadi pandhita mapan ana pertapanmu Kendali Sada. Akeh cantrik kang sarta putra siswamu kang padha meguru ana ing pertapanmu Kendali Sada. Mongko nyatane dina sakmengko sira malah marak sowan ana ing pertapan Swela Giri kene suwita utawa puruhita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggana aku iki mung pandhita gunung. Ndak kira luwih akeh ngilmu kapandhitane Senggana tinimbang Kesawa Sidi. Nanging pagine ya jeneng sira malah ngabiyantara sarta cumandha ana Swela Giri ngabdekake diri pribadimu meguru marang panjenenganing sun. Anoman aku ora duweni ngilmu guna kasantikan miwah olah kadigdayan. Nanging janjane apa to sing jeneng sira upadi? Dene jeneng sira mantepake ati dadi putra siswaku mapan ana Swela Giri kene. Senggana palugon laguning lekas lo kita linoding kidung kadung kadereng hamong ngun manah rahayu hayu ana tan agolong
gumolong manadukara nuwun sewu kepareng munjuk atur waleh-waleh menapa duh Panembahan estonipun menawi miturut kapitayanipun Senggana jero lan cethekipun ngilmu menika boten ketitik wonten pundi papan lan dunungipun Pandhita Kalawau senadyan jengandika Begawan Kesawa Sidi menika mapan wonten ing gunung lenggah wonten ing pertapan Swelogiri cumandhak wonten ing Gunung Kutarunggu nanging kula pitados paduka Panembahan tartamtu kagungan ngilmu ingkang tundhonipun saged migunani dhateng gesang kula tuwin kula anggadhahi kapitayan tiyang ingkang wuwuh indak ing kawruh tiyang ingkang hangudi jangkeping ilmi punika mboten katandha kaliyan muda lan sepuhipun yuswa awit menapa awit tiyang ngudi ngilmu menika mboten winates kaliyan umur pramila saking menika Panembahan senadyan kula sampun madeg Brahmana parandene kula ngrumaosi maksih kutung landhep dengkul ingkang dados nalar kula pendak-pendak wonten sawijining Brahmana ingkang kalokengrat tartamtu kula mboten badhe kendhat anyecep ngilmunipun Pandhita Kalawau kalebet paduka Sang Adi Panembahan senadyan paduka Panembahan nembe kemawon madeg pandhita wonten ing Swelogiri nanging nyatanipun paduka Panembahan sampun kagungan putra siswa ingkang semanten kathahipun turta kabar ingkang sampun sumebar pawarta sampun warata bilih wonten pandhita ingkang cumandhak wonten Arga Kutarunggu ingkang peparab Begawan Kesawa Sidi mila tumunten kula kaliyan kadang tunggal bayu keraya-raya sowan wonten lengkeng wukir Kutarunggu ingkang wigati nedya nyecep dhateng ilmunipun paduka Sang Panembahan Kesawa Sidi Senggana iya lah banjur kawruh apa sing bakal nduk suwunake pirsa marang panjenengan ingsun lamun Kesawa Sidi mangerti mesti wae bakal ndak wangsuli nanging yen to aku ora mangerteni sing gedhe pangapuramu jer sing jenenge manungsa mau ora sampurna winates kelawan kadiwasane manungsa mau dhewe Senggana Panembahan estunipun sampun marambah makaping-kaping kula menika suwita dumateng satunggiling Brahmana ingkang kedahipun Brahmana Kalawau saged paring pepajar dhateng gesang kula lirih kepiye Anoman kok Anoman matur sing kaya mangkono krana hingga sapriki dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepetenging manah kawula Panembahan Anoman apa to ingkang ginebeng ana penggalihmu Senggana Panembahan kula menika sampun gesang pinten-pinten abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sakmangke sampun pindah jaman Panembahan sampun boten saged dipun itung wilangan umuripun kang abdipun Anoman babasanipun kula menika sampun kewowoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewareken nyawang tingkah lakunipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat raya ingkang kula ajab mboten wonten sanes kejawi benjang menapa
kula menika saged pinanggih dumateng kasuwargan jati. Lan benjang menapa kula menika saged pinanggih kalian Gusti kula ingkang nitahaken dhateng kang abdi kula pun Anoman menika duh Panembahan. Permara reh mangoswa umya ngambrengangang kadhi karonaning kaswasih ing marga memalapkung Ari sangganta wastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto Anoman wonten dawuh Panembahan Situ Bondo kula wonten dawuh tinimbalan Panembahan Mahambira kang sarta sira kowe ro inggih wonten dawuh Panembahan inggih wonten dawuh Panembahan mbok menawa aturku iki mengko sayekti ora mung migunani tumraping Anoman nanging kejaba saka kuwi uga bakal migunani tumraping Situ Bondo Mahambira apa dene jeneng sira si kowe ra Senggana wonten dawuh tinimbalan Panembahan lamun sira mitambuh babakan yuswamu kuwi nganti besok kapan nadyan mbok rewangi nganti ngangklang jagat paribasane nyowani sangyaning para resi pandhita winase Sewa Sugata tak kira ora bakal ana ingkang bisa paring katerangan jalaran siji pesti loro jodo telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya kabeh mau kaasta ana purbaning Gusti ingkang Maha Nasa mula yen nganti ana pendhita kang bisa ngandhakake uripmu nganti tekan besok kapan siji aja nganti mbok percaya loro anggepen pendhita mau sawijining pandhita ingkang sayektine dudu pendhita sing resik njaba lan jerone mekaten Panembahan Anoman iya nanging kejaba saka kuwi aku bisa paring katerangan Senggana ucapmu kang kaya mangkono mau yen bisa aja nduk baleni atur kula ingkang pundi Panembahan pendak-pendak kowe ketemu resi kowe takon kapan tumekaning pati pendak-pendak kowe ketemu Brahmana kowe takon kapan Senggana tumekaning pralaya ucapmu kabeh kang kaya mangkono mau yen bisa aja nduk baleni maneh jalaranipun punapa duh Sang Adi Panembahan Anoman sabab ambak mung sauger pitakonan nanging ucap kang kawijil saka lesanmu kabeh mau padha karo ngepal marang panguwasaning ndat ingkang murwing ndat Senggana akeh wong loro ingkang padha kepengin nyuwun waras akeh wong loro sing padha sambat sebut karo sing gawe urip supaya diparingi wanuya jati temah nirmala sarta nyuwun supaya diparingi umur kang panjang nanging sabab apa
Nanging sabab apa dene Anoman diganjar umur dawa, lah kok malah teka Ngresula. Njaluk tekan tumekaning pati. Senggana kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti ingkang Maha Suci. Situbanda uripe nganti pirang taun kuwi uga ana panguwasaning Gusti ingkang akarya loka. Dene ana upama pendhita resi gedene olah agama ingkang bisa mbatang uripmu nganti tekan besok kapan. Aja pisan-pisan mbok percaya, sebab padha karo kuwasane kaya ngembari marang panguwasane sing gawe urip. Nun inggih Panembahan ngestokaken dawuh. Dene ingkang angka 2 Senggana, sejatine urip ana ing alam padang mau mung 3 perkara Senggana. 1 lair, angka 2 netepi kewajiban, lan angka 3 tumekaning pati. 1 lair, wong urip ana alam padang wis cinadang linairake lumantar guwa garbane ibu. Wondene ibu mung minangka lantaran laire titah sawantah. Dene ingkang maringi urip mau sayekti Gusti ingkang Maha Suci. Mula uripe jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Hyang Maha Nasa. Bejo cilaka bungah susah kujur mujur. Jejabang ingkang linairake ana alam padang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning dat ingkang murweng dat. Nanging manungsa mau isih kinantenan akal lan pikiran supayane bisa kinarya ambudidaya. Ewa dene pambudidayane manungsa mau ora dikeparengake, lamun to pambudidayane manungsa mau ora dikeparengake kelawan Gusti, manungsa mau kudu pasrah sumarah marang Gusti ingkang nitahake Anoman. Mekaten Panembahan Anoman iya. Sabanjure angka 2. Angka 2 netepi kewajiban. Manungsa urip ana alam padang duweni kewajiban dhewe-dhewe. Ana kang dadi pandhita kaya aku, ana kang dadi satriya, ana kang dadi nalendra, ana kang dadi nayaka, ana kang dadi senopati lan sakpanunggalane. Kabeh kudu linakonan kanthi becik lan tuwajuh. Aja nganti ana panggresah lan panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah kang sarta panggresula, sayekti uripe ora bakal katarima dening panguwasaning dat ingkang murweng dat. Tegese anggone netepi kewajiban mau muspra tanpa guna. Ora ana unduh-unduhane. Wekasane bakal ketabetan watakala. Mula Anoman, mula yen ana wong kang dadi nalendra ora netepi kewajibane dadi nalendra kanthi becik, kakean panggresah, kakean panggresula, wekasan katabetan watakala. Dadi nalendra ya nalendra sing angkara murka. Dadi nayaka yen ora duweni rasa sabar, tansah gresah lan hanggresula. Wekasan dadi nayaka sing ora apik, tundhone mung bakal meres marang uripe para kawulane. Mekaten duh Panembahan iya Anoman. Semono uga Sira Senggana. Sira Senggana wis dadi senopati, wis kok lakoni kanthi tuwajuh. Nalikane jeneng sira Anoman nyenopateni Prabu Rama Wijaya Duk Rumuhun. Nanging dina iki ana ing alam iki Senggana wis jinejer dadi pandhita utawa brahmana mapan ana ing pertapan Kendali Sada. Mula lakonana jiwane brahmana mau kanthi tuntas lan buntas. Percaya marang aku. Yen to wis rampung kewajibanmu mesti bakal ngenteni marang wahyaning mangsa kala kang wis ditetepake dening panguwasaning Gusti ingkang
akarya jagat. Anoman bakal manjing alam kelanggengan, nanging kapan to Anoman bakal manjing alam kelanggengan kabeh mau diasta dening pangwasaning Gusti kang akarya jagat Senggana. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kahanin yen tamtulusa mengko sang Dyah Utama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan panemban tumunten padhang paningal kula. Sak sampunipun kula midhangetaken sabda tama saking paduka panemban Begawan Kesawa Sidi. Inggih panemban Gajah Situbanda ugi mekaten. Prasasat lumampah ing wanci peteng kapapak ing obor sewu. Satemah padhang tetrawangan raos ing manah kula. Araosipun manah kula pun Gajah Situbanda panemban. Semanten ugi kula pun Garuda Mahambira, semanten ugi kula pun Naga Kuwira panemban. Mugi sedaya dawuh pangandika paduka Sang Adi panemban sageta dados obor cecolok lampah kula anggenipun napaki gesang kula salajengipun. Iya Anoman, Gajah Situbanda, Garuda Mahambira kang sarta Naga Kuwira. Ora ketang mung seklimah rong klimah pangandikan ingsun. Muga-muga bisa dadi suluh sulak pepadhang tumrap ati sira kang lagi nandhang pepeteng. Dhuwur inggih ngestokaken dawuh dosang panemban Begawan Kesawa Sidi. Ya mung mangsa kala iki kok kaya kurang jenak anggonku lenggah ana ing pacrabaan. Kaya ana sasmita kang kurang prayoga. Dina iki ana kedadeyan apa? Aku ora wani narbuka. Nanging sajake Kesawa Sidi bakal nampa pacoban saka pangwasaning ndat ingkang muruwing ndat Senggana. Lagi cawawan sabda horek kang sumewa gegereng pasewakan kathah samyana araka wonten dwi rada mekta pedhot saking wandilan saweneh haraka titis ingkang dados pangandikane Begawan Kesawa Sidi ya sang Begawan Kesawa Widi. Nalika semanten nedeng paring pangandikan bilih kalenggahan samangke pertapan Swela Giri badhe nampi wujudipun pacoban saking dewa. Kasaru geger madyaning Jawi para siswa cantrik samya alok yen to wonten priyagung ingkang wantun minggah ing Gunung Kutarunggu. Minggah madyaning pacrabaan tanah sanes kejawi namung
utusanipun Nalendra ing Astina, Nalendra ing ngawangga Sang Adipati Basukarna. Sumawana pandhita ing Sokalima nenggih Begawan Durna minggah wonten pacrabaan miyak kang samya sumewa akarya kagyat ingkang samya mulat jingak kang samya pinara. Anoman malumpat sampun prateng witing Nagasari kelong rosak wara lan kesma kelong rosak wara lan kesma kang iko kaeksi ong iku saknyatane gunjang serat winangun wong termon naluri mata bumi rinanggo kerangan berasa kang biasi nuwun pangapunten ndadosaken kejot raos ingkang abdi kula pun Kesawa Sidi wonten satunggiling priyagung ingkang keparang tedhak wonten ing pertapan Swelagiri sinuwun menawi dipun keparengaken kula nrupiksa dhateng jengandika sinuwun paduka menika Nalendra saking pundi kang sarta sinten ingkang dados jejulukipun ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Mara coba aku tak takon luwih dhisik. Apa bener panjenengamu kang peparape Begawan Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten. Kula ingkang cumandhak wonten Wukir Kutharunggu dene peparap kula pun Begawan Kesawa Sidi sinuwun. Weladalah. Bapak Durna, wonten dawuh nggih. Punika ingkang nami Begawan Kesawa Sidi, Bapak Panembahan. Wah, ladalah wis ora karo-karuan. Iki ta sing jenenge Begawan Kasidi. Kesawa Sidi Panembahan. Kesawa Sidi. Kula wau ngomong napa? Kasidi. Lah niku kleru, sing bener iku Kesawa Sidi. Wah, lah jenengan niku. Panjenengan sing asmane kula Begawan Kesawa Sidi. Hah, nggih niku, Kesawa Sidi niku. Nggih pendhita niki sing kondange mbrebek iki dumugi wonten ing Keraton Negari Ngastina anak Ngger. Mila Ngger,
murid-murid kula niku kathah sing sami medal saking paguron Sukalima. Tinemunipun jebul mlebet wonten paguron Swela Giri mriki. Satemah kula kathah kecalan murid-murid kula. Malah kula tonton menika murid-muridipun kok mboten namung jamak limrahipun manungsa. Nggih sapa sidi? Kula wonten dawuh panemban. Janjane kene iki pertapan apa kebon binatang nggih sapa sidi? Lho. Liripun kados kok ngendika kados mekaten liripun kados pundi panemban? Lah kok iki kewan-kewan mapan ana kene? Gajahe ana, munyuk-munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana? Sing mboten wonten setunggal panemban. Sing mboten wonten apa, Nggir? Sing mboten wonten kuda mboten wonten mriki. Mboten wonten kewan jaran mboten wonten ing pertapan Swela Giri. Panjenengan ngece kula nek bojo kula jaran ngaten ta? Arep muni ngono ta? Arep muni ngono dadak mlipar-mlipir. Ngenyek nek bojoku jaran urmasaku kok. Lho, ingkang wingking menika menapa panemban Begawan Durna? Aku Pandhita Durna saka Sukalima, Pandhita kondhang manyor-manyor. Jagat iki nganti kebrebeken kelawan kekondhangane Begawan Durna. Ora ana pandhita sing kondhange ngungkuli Pandhita Durna. Nggih. Anak Angger Adipati Basukarna tumuli enggal kadhawuhna kemawon. Menapa ingkang dados lekas kula kalian panjenengan ngantos dumugi wonten ing Swela Giri mriki. Amargi menapa? Amargi menawi paduka mboten daya-daya enggal maring dawuh, mangke mindake sawa sidi ngumbar daya kasantikan guna kanuragan. Panjenengan saged malih ingkang dados paningalipun kadaya saking gendamipun Begawan Kesawasidi menika. Inggih, Bapak Panembahan ngestakaken dawuh. Kesawasidi, wonten dawuh sedaya sinuwun. Ditepungke wae, aku Narpati ngawangga dene jejulukku Narpati Karna Basusena. Panjenengan ingkang ajejuluk Narpati Karna Basusena, ya kapara nyata lan sumrupa. Tekaku mapan ana ing kene awet diutus kelawan Yayi Prabu Duryudana. Mangerti ya Panemban? Lamun sejatine lenggahmu mapan ana Swela Giri kene duweni kaluputan pirang-pirang. Angka 1. Kaluputan tumrap Nalendra Ngastina awet Gunung Kutarunggu kene maksih ke bawah perintah wewengkon Praja Ngastina. Ning kenang apa kok kowe ora njaluk idi palilah luwih dhisik marang Ratu Ngastina? Kuwi kaluputanmu ingkang angka 1. Dene kaluputanmu ingkang angka 2. Kowe wani mulang kang sarta ngethok tularke kabeh kawruhmu marang cantrik-cantrikmu. Kang wekasane akeh para kawula ing negara Ngastina ingkang padha mbadal dawuhe Prabu Duryudana. Tumuli ceciklu lan meguru marang Begawan Kesawasidi mapan ana ing Gunung Kutarunggu kene. Kang cekak cukupe kowe bakale ndadekake ringki ing negara Ngastina. Sabab kowe wis wani malik paningalih para kawula ing negara Ngastina padha ora percaya kelawan Ratu Ngastina ning malah percaya marang kapandhitane Kesawasidi. Inggih sinuwun. Nanging kemawon namung kemawon boten wonten ceceking manah kula badhe damel ringki ing negari Ngastina. Kula namung badhe amedhar ilmu. Mbok menawi ilmu kula menika saged migunani dhateng para kawula ing wewengkon negari Ngastina. Sik Kesawasidi, sik. Kowe aja ngawur. Para kawula Ngastina kuwi uripe kabeh wis tak tuntun, ngono. Manut marang pangrehing Begawan Durna. Lah kok dadi kowe pendhita lagi wingi sore arep lanyo-lanyo, yen to diitung ilmune, sejatine ilmumu kuwi durung ana sak kuku irenge ilmune Begawan Durna. Ngerti ora? Inggih, nyuwun pangapunten Panembahan, nyuwun pangapunten. Ora mencukup pangapura. Tidak cukup minta maaf. Kowe wis ngisin-ngisin iki Pendhita Durna. Wis memalukan negara Ngastina. Kowe wis gawe sureming pertapan Sukalima. Mangka peguron Sukalima kuwi pertapan kang wis kondhang kaonang-onang kajura saindenging jagat raya. Entuk akreditasi A. Coba ta saiki aku tak takon. Janjane sing ndok mulangke iki apa?
Kok nganti kewan-kewan barang do meguru ning kene jane sing mbok ulang apa? Lho, lha iki ora pangle ana kethek ning mburi Sariman Anoman Panemban. Anoman. Inggih, kula pun Anoman. Anoman kaya mapane pertapan Swelogiri kene. Inggih Panemban, inggih. Kula ugi suwita utawi puruhita nyecep kawruh mapan wonten ing Gunung Kutarunggu mapan wonten ngarsanipun Begawan Kesawa Sidi. Jenenge munyuk ki wong bento, munyuk ki wong goblok. Liripun kados pundi Panemban? Kok paduka Panemban ngendika ingkang kados mekaten? Kowe iki ra wis dadi pendhita to Anoman? Kowe iki wis diakoni dening donya yen pendhita kendali sada kuwi si Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu kok nganti Anoman isih retekan meguru ana ing Gunung Kutarunggu mapan ana ing pertapan Swelogiri kene. Meguru marang pendhita sing ora genah julunturunge ya kuwi Begawan Kesawa Sidi. Sing mbok golek iki apa? Kok kowe dadak meguru ana pendhita gunung kaya ngene iki. Mbok yen kowe iki ngrumangsani, kurang ilmu, mbok kowe iki meguru menyang Saka Lima, meguru marang pendhita Durna. Kowe njaluk ilmu apa wae bakal tak wenehi. Kowe njaluk kawruh apa wae bakal tak ulangake senggana. Ilmu kasampurnan, apa ilmu kasantikan, tapake kuntul nglayang. Kowe njaluk ilmu apa? Njaluk Anoman. Asmara Dana, Asmara Tantra, Asmara Gati, Asmara Nala, kabeh aku duwe Anoman, kabeh aku duwe. Malah jeneng lagu ro. Panemban Begawan Kesawa Sidi. Nggih, wonten dawuh Dusi Nuwun Narpati Basukarna. Mula sing tak kandhakake kabeh marang Panemban mau sayekti dadi kaluputane Begawan Kesawa Sidi. Anggone mesanggrah ana ing pertapan Swelogiri supaya kowe ora ditundung saka papan kene. Ana panyuwunan saka Yayi Prabu Duryudana sing kudu mbok sembadani. Punapa ingkang kedah kula sembadani Dusi Liwin? Gotek ing akatah ngandharake bakal ana wahyu kang tumurun mapan ana ing Gunung Kutarunggu, mapan ana ing pertapan Swelogiri. Kanthi lantaran panjenengamu Begawan Kesawa Sidi dene kanugrahan mau sinebut wahyu Makutarama. Mula Panemban, mula lamun sira Panemban kepengin antuk pangaksama saka Sinuwun Prabu Duryudana, wahyu Makutarama tumuli wenehna aku. Mengko bakal ndak aturake marang Yayi Prabu Jaka Pitana. Nanging lamun wahyu Makutarama ora enggal kok wulungake, aja takon dosa. Aja takon dosa, kowe Panemban bakal tak tundung saka Gunung Kutarunggu kene sebab papan panggonan kene isih ke bawah perintah negara Ngastina. Kesawa Sidi. Ayo wulungna. Janjane apa ta sing diarani Makutarama ki apa? Jal aku kepengin ngerti. Durna kepengin mudeng. Durna kepengin sumuruk. Nuwun sewu Panemban Begawan Durna. Menawi paduka menika brahmana, menawi paduka menika pendhita, kedahipun paduka Panemban Begawan Durna menika sampun pana, sampun ngertos babagan wahyu Makutarama. Kowe arep ngentes aku kowe mesti. Arep ngentes aku. Iya. Dikira aku Makutarama ora mudeng ngono apa piye? Jenenge wae Makutarama, asma Kinarya Japa. Apakah arti dari Makutarama? Ma niku manunggaling kawula kelawan Gusti. Ya ta? Aku kelawan Gusti wis manunggal. Rasane dadi siji. Ma niku ma lima aja nganti dilakoni. Kuwi to sing dikarepke Makutarama. Ya apa ora? Aja pelentas-pelendus. Cekak cukupe janji Makutarama ora mbok wenehke. Janji Makutarama ora mbok wulungke marang anak Angger Karna Basusena. Apa kelakon tak obrak-abrik sekolahmu? Mapan ana pertapan Swelogiri kene, Kesawa Sidi. Wah. Tak kalah.
Anoman malumpat sampun prapta ing witing naga sahari. Mulat mangandhap katingal. Lah tenan to. Ndudul atine Anoman kok gampang men. Ngatas-ngatas lho, Ger. Ora wurungan iki mengke Anoman sing badhe mbetengi Begawan Kesawasidi. Ora wurungan niki mengko nek sida geger, kelakon geger ngantaring negara Ngastina kelawan pertapan Swelogiri. Ora wurungan Anoman lan murid-muridipun sing badhe ngayomi, badhe mbetengi Begawan Kesawasidi. Inggih Panembahan ngestakaken dawuh. Ora medal riyen nggih, Ger. Lho, Panembahan badhe wonten pundi? Lah niki wingking kula wonten gajah. Mungkin nek kula ditelelak, telale. Iki mangke saged bahaya. Lho yo, kabeh kewan ana niki. Ora lho, aja mbok teladung bolo-bolo. No. Ku yo nek manuk enek ula barang to ya. Iki jane sing ning kene disinaoni ge apa? Guru muridé kewan kabeh. Guru ambejasi kowe. Mangsane apa? Sik tak metu sik. Yo ambune sekolahane. Mangsaku kok ambune klethong, ambune srintil. Iki kok Anoman malah ngadak ngadepi Karna Basusena. Nuwun sewu. Nuwun sewu Sang Narpati Basukarna. Dateng ajeng kula sampun matur. Ya, kowe matur apa? Menawi Anoman menika putra siswanipun Begawan Kesawasidi mapan wonten ing pertapan Swelogiri, maknanipun kula anggadhahi tanggung jawab. Anoman duweni tanggung jawab tumrap kayuwanan lan katentremanipun pertapan Swelogiri mriki. Patembayanipun Senggana, sumpahipun Anoman. Sinten kemawon ingkang badhe adamel rerisak wonten pertapan Swelogiri, arawe-rawe badhe kula rantas, malang-malang badhe kula putung nantang perkara biedes elek. Senggana kula wonten dawuh cekak cukupe kowe wanuh mani karo Narpati Basukarna. Nuwun sewu, Anoman menika mboten nate ajrih kalian sinten kemawon. Waton tumumpang wonten lajering bebener kang sarta lajering kautaman. Bagus, ngemping loro ginjah mati merangi tatal grajamu. Tak enteni njaba golek papan sing jembar Anoman. Gandanya sekar keadung.
Woi, hi, oh, hi. Hey! Dumawur mangawur-awur-wurahan pangarane ngajurit gong maguru bangsa tata kaya butula wara panjriting turangga hesti mimang twaca kang kagiter ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sebit kados pundi nggih kados pundi anak Angger Narpati Basukarna anggenipun paduka anak Angger Basukarna sampun kasembadan lumarap wonten ing pertapan Suwelagiri ingkang mapan wonten ing Gunung Kutarunggu madhep wonten ing pendhita anyaran sing peparape Begawan Kesawa Sidi pripun angsal damel menapa mboten anak Angger Basukarna paman Sengkuni dinten samangke kula sampun kasembadan minggah wonten ing Wukir Kutarunggu ingkang mapan wonten ing pertapan Suwelagiri ngadhep wonten ing pendhita anyar katon kang paparape Begawan Kesawa Sidi tinemunipun jebul paman ingkang nyantrik utawi purita mapan wonten ing Begawan Kesawa Sidi mboten asanes kejawi pendhita Kendali Sada ingkang paparapipun Begawan Anoman sakadangipun kadang-kadang tunggal bayu ladalah Anoman murang tata kethek tuwek keplek meh matek kaya jek meguru ae Anoman ya jek meguru ae Anoman wis pendhita ning pertapane Kendali Sada ki wis duwe murid pirang-pirang kaya jer uripe dienggo meguru ana ing pendhita sing durung cetha pojok plerete karo pendhita sing durung cetha kawruh lan ngilmune. Mila saking menika paman. Kula sampun kasembadan ngadhep wonten ing pandhita ingkang pepara Begawan Kesawa Sidi. Kula jaluk Wahyu Makutarama awit miturut wangsit ingkang dipun tampi kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Wahyu Makutarama bakal tumedhak wonten ing Wukir Kutarunggu inggih mapan wonten ing pertapan Suwelagiri. Inggih menika ilmu menika badhe dipun wedhar kaliyan Begawan Kesawa Sidi. Nanging nalikane Makutarama kula jaluk boten dipun keparengaken kaliyan Begawan Kesawa Sidi. Malah kepara Anoman dadaki. Kamangka pertapan Suwelagiri menika maksih kebawah perintah kaliyan negara Ngastina. Pramila paman. Tegesipun murid-muridipun cantrik-cantripun Begawan Kesawa Sidi Anoman sakadang-kadange tunggal bayu dados kelilip kagem para Kurawa anggenipun badhe anyadang kang sarta anyadong kanugrahan wujudipun Wahyu Makutarama saking astanipun Begawan Kesawa Sidi. Lajeng kersanipun Kurawa kudu gelem jumangkah, Kurawa kudu gelem kumrembyah. Mangsa wedakne Wadyabala Kurawa mangrantasi Anoman sakadang tunggal bayu
janji Wahyu Makutha Rama ora diwulungake kelawan para Kurawa. Ampun sisah wedi kangelan. Pertapan Swela Giri didadosaken Karang Abang inggih ngestaken dawuh nggih. Dursasana kula wonten dawuh aman, Kartawarma kula wonten dawuh paman. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya nggih. Kiratna para wadya bala Kurawa pisan dandan kaping pindho mlumpuk. Kaping telu kabudalake. Janji Anoman kang sarta kadang-kadange tunggal bayu ora gelem sumingkir. Kang sarta janji Wahyu Makutha Rama ora diwulungake kelawan para Kurawa. Ora susah ndadak kakek rembug. Ora susah ndadak kakek rembug. Pertapan Swela Giri kang mapan Gunung Kutarunggu ratakno kelawan bumi dhuwur inggih ngestakaken dawuh amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu Kartawarma. Umrih kang bala lumares Keprak wadya puswa warna-warna busanane Prabusana liro swarane rame gumuro indo ombae Ya.
Oh. Ah. Oh. Hey. Hi ho hi. As. As.
Satrio Banjar Junut Dursasana. Woi, woi, woi. Hey!